Ayo kanca para kanca timbangane turu sore-sore Canantana bujang ganonge manunggal reksa budaya. Sowan Utawa Naraga. Pocap kacarita duk nalika samono. Ana salah sawijining patembaya kang kasuwun dening Sang Byahayu putri Kedhiri kang jejuluk Dewi Songlangit. Putri kang Sulistya ing Parta kang dados rebutan raja sewu negara. Minangka raja Utawa Naraga salah satunggalipun raja muda Gagah Prakoso Simbaradaja kang prategas bapak balune pandhe singsane Galendra kang Sekti Magambara. Raja muda tlatah Utara Japa Naraga kang gedhe pati kang jejrok patih Ujung Banem ya Sang Bujang Ganong. Bujang Ganong kang kasuwun ingkang kautus dening Sang Prabu Klana Sewandana tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri kang lamar kusumaning Ayu Dewi Songlangit sinarkan bidaling para prajurit Nakuda kang 144 minangka pandhang keping sono cacahe. Putri Kedhiri kang gedhe patembaya Sintenta. Sintenta ingkang saged mujudake patembayaning bakal kapundhut garwa. Minangka patembaya kang kasuwun. Sintenta ingkang saged mujudake kesenian kang dereng wonten ana ing jagat raya bakal kapundhut garwa. Ananging dereng dangu anggenipun marak sowan anggenipun lumaku saking Ratah Raja Panaraga tumuju wonten ing Kadipaten Kedhiri. Kabeh kawindakna dening para wadya bala kewan alas begasakan sawarnaning kewan alas kang sato galak kang mawa wisa. Lo ha ha lo ha hai ha ho no Kelakon geger paprangan
jroning telenging mono geger paperangan. Geger paperangan jroning telenging mono Wadya Bala Panaraga. Oke sawernaning kewan alas. Wujud siluman sak Wadya Bala kang sato gelak mawa wisa. Ayo, ilot lontonge. Lo, ha, ha, hop. Hop. Ora ndelopo tenan. Sudah bagus. Sing alon-alon watone nglakon gramet-gramet watone selamat geliyak. Geliyak watone kecandak. Tunjuk kabeh gayamu ngira bocah bagus. He ha ho he ha ho he ha he ho he ha ho he ha ho ha he. Ho ha lo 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 he ho ho ha hop. Rada maju mbah kayak pecutan raine. Rada maju kayak pecutan raine. Hard. Awas. Kurang banter. Pas no raine ngono lho bendang ucul top. Kurang. Ganti liyane. Hop sik nggih Mas nggih. Nggih. Hei. Nyapa bopone loro gak cocok ah? Gak cocok. Nyapa cangkemmu? Apa? Diwehi sing sepuh kon dipecut ben metu joget tok malah. Ora gelem. Oh kurang yes. Kurang yes. Bapak iku mang. Sing loro meng. Kurang banter. Kurang. Sitok sing di sitok kas. Enek ora?
Neng dindi ki ambek bapak ora tau akur. Gak tahu cocok. Ora tau cocok. Sebabnya? Sebab ya iki ora tau diwawu bola-bola. Wow. Iya. Dadi aku sing metut. Oh sing mecut kowe. Oke. Wo cocoke mung karo kowe ya. Ayo jajalan. Pi bapak, sila mecut kowe. Kok iso ta? Iso. Apa ya iso? Pak gak iso. Iya ta. Lho. Kowe ora nyetrum sing nyetrum cangkemmu. Lambe-lambe mengandung diesel. Yo. Awas. Woi, mencute ngiwo. Hop. Hong wilahing sekaring pawana langgeng, hong wilahing sekaring pawana langgeng. Ison mamuji mring pangwasaning Gusti Kang Murbeng jagat. Wah. Kualik. Iki. Iki. Lekone kono. Lho. Walah, iki mang sop. Kok kene, Mang? Kok kene, lekon kok kono. Lah. Kamu keliru. Yo. Waspada. Wis nek burine kuwi ati-ati kepecet raimu engko sitoke kuwi. Kualik. Wale. Menine nggo kiwa. Pecotmu kualik ya, Nyuk. Heeh. Tapi sing mbok pecot kene kualik dudu udenge. Sing dipecot iki. Wih. Iya. Walah, iki sapa gandengan adoh-adoh. Iki sing dadi awakmu tandak. Awakmu tandak ning kene persiapan terus awakmu tak pecut cedar kon joget. Oh iya ayo. Mas. Yo. Iya. Oh. Hai, persiapan. Loh ya apa kok nesu iki? Nesu. Karepmu piye sih? Iki mikir sitok iki karo. Karepmu bilur ta? Aku amang ngomong awakmu tandak ning kene kon tak pecut terus joget to. Tadi kene ora. Oh. Welek kon tambah cedek. Sumpah men. Welek tambah cedek. Ayo. Mas. Iki wong tuwek ngomong apa to? Iyo. Wis sapa ratu ku? Hai. Lho. Sing cilik. Lah nek sing cilik ku malah penak iki. Wah, katingal katon gagah prakoso, nadyan tolo tanpa rupa. Lain. Loh, dibalen krek cangkeme. Ya ampun, ini gusi lho. Kualik. Nyapo becot. Ojo kena cocotku. Ngene lho. Kon ku ganteng-ganteng goblok. Ngene lho. Mecot ngene. Sopo kamu? Hai. Lho. Lah. Oh nyamplok ra lho. Lho. Wah, kaya metut kok dikuak, Amit. Metut iki butuh perasaan. Mecot iki kudu konsentrasi pakai buat perasaan lho ngene. Lah, iki kudane ngene. Nah, ayo. Terus jawabano.
ayo dipecut. Loh enak. Muni. Oh, muni. Ping pindho. Loh enak. Kowe iso? Loh. Ya. Satu. Nah. Lah ayo. Nah. Wasat. Alah. Wasat. Alah. Wasat. Oh golek lenomu, golek lenomu. Iso joget ganong kan? Ayo joget ganong sik. Tunjukkan gerakanmu ganong dari Surabaya nang ngene Trenggalek kene dudukno. Ya Kak Tik kon raimu koyo topeng kok. Gak usah topengane tak cokot ngene miring iki. Lho, gak boke topengmu. Oh gak ngono kan gono saringane, Bro. Sing salah duduk topenge, sing salah untumu. Wis lah, kangge topeng. Kon tanggapan untu gak mbok gowo. Tak dele omah. Ayo joget. Ya omah apa ya kadel kuwi. Oke, tepuk tangan untuk letrek manusia metik tanpa gigi. Iki cara monter Mio Ji. Hai. Piye to? Piye? Yo sik to ngombe sik ben iso senggak. Rondo maju titik ta ben ketok. Iya. Aja marah tok mundur ae ora kena srengenge raine ora ketok ngono. Lah. Yo. Bablas. Kena asine bis Sak gidale. Yo. Hai ta. Gayane kok terwelu. Ayo Dik, olahraga Dik. Ayo dong. Beri perform yang paling meriah dulu. Awas. Hei.
Aduh sorane apa lho? Wes apane Urung. salto kono malah dibalik dhewe. Weh! Kon sing genah trek. Kon kate ngakal-ngakali adekmu ah. Lah trek kon salto napa dereng? Irung mobil lah. Nek niat mateni ngomong. Lho ora jane dorong, gurung ero aku weh. Ya weh. Ayo. Iya. Ya Allah raine. Macam-macam ngarepe dipundhut. Ya apa ngurusi kowe kagenong. Wis apa iki? Ya. Hai, hop. Iya. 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 Lanjut. Hop. Rene. Rene. Ayo. Pengganonge kene baris, pengganonge baris. Sing genah ta. Sing genah kon niku. Oh niku golek masalah ae kon. Mikir digawa trek. Mikir ning isor kowe. Baris ning kene. Baris. Sadurunge atraksi dilanjut rek. Nggih. Salam-salam dhisik. Salam-salam sik. Kanggo warga masyarakat kene. Ngono lho. Melip adus. Iki main ta minggat aku. Surabaya nang mrene. Kok malah sepur-sepuran. Pinggir kene lho. Lah, pinggir. Nah, Dilong, pengganonge jaranan Turangga Siwalan. Turangga Siwalan dasmu. Siwalan lho. Didelok lho manunggal rasa budaya Turangga Siwalan. Di sore. Ngomong ta. Jaranan manunggal rasa budaya iki Dilong pengganonge. Ganteng. Gendeng. Lho nyapa kok gendeng. Ning kene iki ana elek ya ana apik, ana ganteng ya ana elek. Iya. Ono ngene Mas. Dhewe iki ya disupport sampe perkenalkan diri. Oh iya. Dhewe pengganong sulit dari Surabaya. Ada. Sing jaku, sing duwe Ratu Seblak. Lah, iki mang tak bahas rek. Mau bahas. Iki sponsore jaranan iki. Ngono, sponsore jaranan iki Ratu Seblak. Heeh. Neng dindi ana seblak. Iya. Tapi rasa dan radikane siji. Beda. Iki lho rasa. Wis seru mang yo. Ngerti. Iya. Pedesan Ratu Seblak timbang cocote tangga. Pedese ngeri ya. Ngeri. Ana sponsore jaranan kudu ana sponsore contone iki. Jaranane manunggal apa reksa budaya iki. Manunggal Siwalan. Iki ya ono sponsore iki Ratu Seblak. Trenggalek. Trenggalek. Habis ini buka cabang lagi di seluruh Jawa Timur. Wis 4 cabang Mas. 4 cabang. Nek bose ngomong wis 4 cabang. 4 cabang di Trenggalek tapi. Ono Arab Saudi bareng. Mangan unta. Jadi didongakno trek ya, didongakno muga-muga semakin sukses. Amin. Didongakno cabangnya semakin luas. Amin. Ben ngerti rasane wong-wong sing gorong tau mangan seblake Ratu Seblak iki. Ngono. Ben ngerti rasane ya apa sih? Ngono lho. Rasane puwades po. Sumpah pedese ngalang-aling cocote tangga. Rundingan apa Cot, kecot. Rundingan apa lu? Rundingan puro. Rundingan puro nang dhuwur panggung. Orang ngono lho ngaku iki ning kene iki memperkenalkan Ratu Seblak. Lah kowe duwe sponsor apa? Ratu apa kuwi? Ratu Jin. Wah ya, bakpia Permata. Iki lho. Tak kei kene. Tak kei bocoran. Iki dino full sponsor iki. Jadi Pomo TV renek filmnya iki sponsor tok. Tema acara. Matane sing ngisor kuwi lho. Ngisor. Lah kowe kok maca carae lho. Iki lho ngisor. Suprot B. Heeh. Apane sing suprot? Surpot. Suprot. Aku yo keliru. Surpot.
Suro. Suprot. Wis mboten lak karepmu wis. Pemerintah. Pemerintah apa sampai pemerintah barang. Pemerintah lah. Lah lapo mbok pacakno kabeh. Ora lho kuwi buta huruf barang kono maca sapa? Ratu seblak Trenggalek. Lho, Lah ratu. liyane. Liyane akeh. Lah rajane ndi? Endi? Rajane ratu ndi? Aku. Lah aku rajae kok. Kuwi raja. Iya, Permata Trenggalek. Mbak Pia Permata. Lagi lho warkop Pak Ping Kelutan. Lah. Lah ya kuwi lho, heeh. Film Barkop wonge. Pak Ping Kelutan. Wonge Heeh. ro. Ayo ndi wonge? Sing ndi wonge roh we? Kon ngomong tok gak wonge. Ndi? Ndi? Endi? Endi? Tanganmu rono sitoke rono ya, aku bingung. Sing ndi? Sing ndi to? Aku bingung malah iki. Iki lho. Sopo iki? Ya wis lanjut. Heeh, enakne apa kuwi? Giant Otomatis jual beli mobil. jual beli. Sing ya wis pokoke kanggo sponsor iki kabeh tak dongakno lancar dan sukses selalu. Amin. Amin. Tadi awak dhewe saiki nang kene mempersembahkan atraksi. Ya. Atraksi tapal kuda. Kapal kuda. Atraksi dari Surabaya tak urui tapal kuda ya. Tak urui tapal kuda. Hah? Lah apa menek bojoku dhewe nak kok menek gunung. Tapal kuda iku ngene ya apa trek? Dituntuhi tapal kuda iki apa? Iki tuwek pegang rokok nek sesek modar nom kok. Nggih. Nungokno ta sampean niku ngono, santet. Tapal jelasnya ya apa? Mas, Lho, yuk tambah longgo. Bekecot. Udah ngomong tambah longgo. ayo. Ini Mas, Jalan. tapal kuda ya teko Surabaya iki nyel asli real nek wong Surabaya. Sikile nang ndukur wong loro, sampean sikile nang ndukur. Kok ndasmu tak ideke. Oh ngono. Iya. Contoh. Contoh, nah ngene. Contoh. Nah, Ini. iya. Dadi tangane nang disor, sikile nang ndukur kok ditampani letrek. Ngono ya. Nah, tampani letrek. Ayo, letrek siap-siap rek. Ya wis manut. Yo, dados. Pukul. Hei, Mas. Hei. Mas, sik nang yo. Hei, Sing Mas. Hei. Sikile nang ndukur sing kon klesetan sapa? lah iya sikilku nang ndukur apa gak mbok tampani mbok tulno lho. Aku nek wis ngomong, enggak Mas, sikil lunggakno. Wong kon kesusu, kon nek kesusu budal lho wingi. Ngenteni, ayo baru sikil munggah. Heeh. Heh? Lah, ngono lho. Ya. Iya, idek tenggoke. Ya, tepuk tangan dulur. Iki atraksi anyar ya iki ya. Iya. Atraksi anyar iki ya. Sing tepuk tangan mek papat. Lah piye sing tepuk tangan papat iki? Termasuk atraksimu kurang jos rek. Kurang jos. Ganti aku ya. Maksudnya? Atraksimu tapal kuda ini kurang jos delok penonton sing tepuk tangan papat. Heeh. Tepuk tangan kok. Lah iya tepuk tangan mek papat. Mek Terus? papat. Bejos. Beda nek aku. Ganti aku nang dhuwur kok nang disor ya. Hah? Aku nang dhuwur kok nang disor. ganti. Yo, kabeh perlu dijajah. Iya. Ndi sing paling rame kuwi engko sing menang ngono lho. Ya. Trek, ndang diwalik sirahe yo. Ayo, ayo Mas. Aku munggah mbok idek ndasmu mendelep. Kon kuat agak. Oh, kuat. Ya ayo kuat. Ya. Kon ngesaki cacing yo. Lah kok ngene? Kuwi duduk cacing terah cilik kok. Iki. Sosis mambu. Kok niku lho atraksi koyo aku, adekne wis acekel ngene.
kono nyideko. Aja ning kono, nek ning kono aleku ngono adoan. Cecer. Cecer. Oh iya yo. Ya. Opo, lali aku. Himbauan kepada adik-adik nggih. Dilarang meniru adegan ini. Karena adegan ini sangat berbahaya. Maka dari itu adik-adik dilarang meniru adegan ini di rumah. Oke? Tepuk tangan dulu. Ayo. Ando nanti bocah. Kon nek ngomong iku kan sikilku culno. Lah aku himbauan. Darahku mendidih. Medon ngendasku tedes akhirnya teng. Tapi kok sing kuat? Jek kuat matamu aku lho. Lah kuat agak. Kuat yo. Iya ayo. Ayo Mas. Ayo. Iya, awas. No, oi. No, oi. Oi. Kono kuat agak. Kono kuat agak. Nek gak kuat ngomong. Aja pleket ae. Oh niku lho. Dipanjang pedal. Gak kuat. Melinti. Kok nek munggah aja mbok bongkon. Mati kono. Lu semangat. Semangat munggah ya perasaan. Wong perasaan mesti mbok main nang nggon cewek ae kok. Akhire Iya. Padahal iki dhewe. Padahal padha luwake. Berarti atraksi ngono iku mang awakmu gak kuat. Gak kuat. Sing kuat ae ya. Sing kuat. Ban-banan. Ayo. Arek lori ban-banan. Mati ora tidak dulumu ya. Ban-banan. Didelok rek contone. Matane malah ngono. Dek sirahe ndukure sirah ngene. Sopo to iki gandongan mesum kowe. Lah yo. Yo. Jak atraksi malah dikira gitik. Ya. Yo. Beri tepuk tangan dulu. Lo bocah. Lah. Oh. Mek petang umetan ae. Ambokane padane prauto. Hah? Lah yo, lang sitoke gowedhi yo cilik nyekel yo rentos. Lah jak tunjukno. Iso kon. Iso. Wis iso. Iso aku. Iya. Iso apa ora? Ayo Ayo Mas. tantang ya. Tak idoni ngono suwe-suwe. Lah yo, ning das lapo kene ngarepku. Aku nyamang kon gila goblok. Ayo Mas. Lah nyapa kok malah kakak-kakak iki lho, Goblok. Sing disor sapa? Lah kok sing disor aku sing ndukur. Yo enak endi lho? Iso kan ndukur. Aku seneng ning ndukur. Aku seneng ngisor. Ya weh. Ayo. Ayo. Iya. Yo. Lo.
Hei. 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 Eh. Kok nek gak iso nang ndukur, aku nang ndukur. Gantine aja ganongan sule, gantine pesing kru. Hei. Lo. Ayo. Hei. Kowe kuat kok gak to, Trek? Mek ngerti utak-utik tok. Melaku mengarep, duduk mundur. Yo, menuju menyongsong masa depan. Duduk nang gedeng. Gak mundur, maju, congok. Yo. Iya. Yo. Kancamu ilang lho, keblok. Mesti hilang. Mokso ambles bumi. Mesti iki nek ditak atraksi hilang lho. Nanti celeng. Kon petuk letrek. Letrek tak ajak atraksi mang. Oh gak perlu ngono innalillahi. Sopo? Letrek. Kadung ceblok dawur bae. Nek gak iso ngomong gak iso. Iso muter. Ndang kon lurus mbok pen iki ngono. Dadi gak kuat. Iki adik-adike ben atraksi ambek bapak-bapane. Bapak-bapane gak rokokan ya. Benaran Mas ya. Benaran. Ayo Bapak, ayo. Bayaran jangkep kok njaluk. Ya sak atraksinan. Arepe ge alasan ben ra atraksi to karep ayo. Ya. Persiapan dulur-dulur, okay. Dan juga pemberitahuan ditemukan sebuah tas berwarna abu-abu, Apa tuh rupane? Mbok gak roh aku pokoknya nek tas rupane budak. Saya tahu cek siaran kok sih. Dan juga kunci sepeda motor Honda. Bagi yang merasa kehilangan bisa mengambil ke atas panggung ya. Apa Trek? Kok lapo? Iki ya ora muga-muga nyapo. Napa to iki kok bubar kok? Oh siaran. Kok bubar nyapa? Siaran iku sikilmu dukno. Ginjer ngene rumpan samu pedalik gas ora. Sopo Trek? Nang kono, wong Surabaya ta. Apa kok didek iki ta? Gak sik dorong sik siaran, ya ngono kesuwen pisan. Lah ya kok didek iki? Iku kene. Karo ku tak munggah langsung siaran. Ayo langsung dadi. Ayo. Iya.
Iya. Ah. Menika rai Yayi. Lah apa gak munggae? Hei, rumong sopo tulisane welcome ta? Kaya keset. Apa trek? Rai kang diusek ning kene ana tulisane welcome. Kon didek iki. Aku sing didek. Kon didek aduh. Aku sing didek kok. Hei, kon ambek Pak Bo gak oleh ngono. Didono ta. Kon niku ya dek cilik iki tuwek. Kon kudu duwe unggah-ungguh. Wong diewangi ben iso menok malah ngidek rai. Tak warai yo. Carane iku munggah nek dibantu iku. Oh, kon iku rai didek kono. Kene delok kene delok tak warai, tak warai. Ayo sampean kene. Iya. Gila. Iki sawangan iki. Iya. Lah. Kuwi sawangan ngembruki raimu. Sawangan jeblok iki lho. Ha. Dicepot pisane, dicepot. Wis adem kok ora apa-apa dicoplok. Raine dijaring kowe iwak. Aku dudu iwak betik. Jaring cik. Raine dijaring. Engko bengi sik ning Malang iki Mas. Jolo panjak. Trek yang metu wae iki lho untumu nyantol. Malah nanti dadi gawe. Terus suwun Bapak. Terus suwun. Alhamdulillah. Lho. Panjake ndi Paman? Paman. Panjake ketutupan jari. Lah yogane dereng, Pak. Iya. Enggak wis adem ora apa-apa. Hei, bapake kan akeh, dicekeli kono ambek kono. Trek tak kandhani rene sik. Yo. Atraksine ora usah seru-seru, ora usah suwe-suwe. Bar ngene iki ana atraksi yang sangat spektakuler. Nah, dadi gantian. Heeh. Iki bar ngene njaluk artise rene ya. Awak dhewe joget. Kok aja meneh kok mengko. Saiki lho atraksine wis menek rijing. Lah iya iki atraksine iki. Beri tepuk tangan untuk yang di atas. Iki tuh ketekan iki. Rakun. Duh, malah action. Kesel. Ayo tak tambahan sampe mencolot aku ngalih. Opo? Nggih. Niku Mbak artis. Kikuk. Heeh, aro jane kenalan. Aro jane kenalan. Wadah aku nek kenalan mbek iki tak go mulih. Hei. Aku njaluk lagu ben Apa Mas? Ben aku joget ambek kok manusia metik. Trek nyotrek. Iya. Kae iso jagongan karo pring barang go saiki. Iya. Arek iki nek ro arek ayes ngono iku tingkapul ayes ngono iku koyo bekecot. Oh iya. Trek. Njaluk lagu sing enak teko Mbak sing lagu anyar-anyar iki lho. Lagune apa lagu? Lagu sing lho. Allah. Eh, Takbiran.
Ah, Lagune sigar sesuai keadaannya mau ceblok merayu sigar pisan. sigar sak untu-untune letrek. Tapi aku ora percaya lek nggak roh buktine. Ora percaya aku lek ora roh buktine. Buktekno, Trek. Terus oh nyepil aku tiba. Ora sing Pisan kas aku pengen delok pisan kas. sing sigare mau sepilno. Eh, Sing sigar mau apane? ora sigar mbledos. Oh bledos. Mbledos Ayo lho, ndoke. sing pecah kuwi lho sepilno. Karek siji. Dek ben percaya. Salah ra duwe apa-apa iki yo. Ayo. Joget sing powe nak trek yo. Iya. Heeh. Dikasih satu buat teman aku dari Surabaya. India, India. Sing sambah kula niki kuat pasti tinggalno waktune mboten tepat lagi bunga-bunga semu wis dikali kali sikaran ati male oh sayang aku sing berjuang niponan montan mante kurang jangan kampanye sampean ninggal sayang etan kok mikirke kabeh sing wis berjalan ayo Mas Rara lakani hati caramu baku lakani ngerti caramu bodo aku teko-tekone saiki ati mbok sikari Agasan hingga pertama kau datang seolah cinta dengan senang hati aku menerima kau datang kembali jatuh cinta kau tega berjuang Adana coba terus wis saling podo ngertine nanging opo ora apa percayake iki sing bertahan hatimu nyoto kalah kali masa lalumu Manuger Sobudaya Ratu Sebelah terima kasih. Ayo persiapan.
Ya, ini satu buat tembang lagu sudah. Salah lagu lagi. Piye? Nggih. Matur suwun nggih Mbak artis. Oh, enak. Ayo Mas, dendakno Mas.